Kabupaten Ekatan Medan, Kabupaten Tokawalo, Kaulo Warung Binatas kasih kecak atau wis tetap saking artis Waranggono Banyak Kuyung, saking Siu Satrio Muda Karaten, ingin badhe agelar adi coro sakral. Nuwun inggih kepareng kula wangsul dumateng jati diri Satrio Muda kanthi asung sesanti jaya mulya mugi tansah rahayu kalis nupita tinepihna ing sambikala. Hasbunallah wa ni'mal wakil maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Gusti Allah sembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana daya linaku kejaba Gusti Allah pamoho aku sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten mong limang waktu kanggo mresta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan mong limang waktu kanggo mresta mungkar lan nafsu. Sesembahanku rinten lan mong limang waktu kanggo mresta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan mong limang waktu kanggo mresta mungkar lan nafsu.
Bismillah bismillah ingsun hamdi witi Bismillah ingsun hatmurwani sedya lekas wekasing gati pangartining karya Bismillah kelawan nyebut asmaning Gusti Kang Murbe ngerat Gusti Kang Murbe gemati Gusti Allah Subhanahu wa taala datang moho lasuci datang moho asih Rahman kan mari pawelasan rohim kang paringane pripo jalma saindenging bawana Binarung swaraning ratri dalah kumandanging Kyai Bangsa Macan Putih Prawadya bala sami siaga angayuh ayuning praja murih arah ayuning sesami Jengkar saking pertapan agung mawi ngucapake wirid dikir dalah solar Nabi Saraya hangeningake Pancadriya hanutupi babahan hawa sanga kuring ora nafsu limang perkara Sumawana padha sigra numpangake kayu garu mewah kosamala cendana sari yayah ya padha lumampah kaluyur ing alam rupa loka Rep sigem permanem datanana sabawane kang alus gegodhoan kang sami rumpah ingkang sami datan lumampah nisang bapa ngadhep kuku sing dupa kang kumulun ngadhep kuku sing dupa kang kumulun kang gondo mangambar-ngambar ingkang sangat sarepet kanthi ngadhep bapak nutupi babahan hawa saka Matakaji Pancadriya kang matpucu ing grana ingkang cedhak salepet saluku tunggal bebasan ora tedas godhoning jalma kang ora lumrah bebasan jin setan priprayangan gendruwo tetekan elu banaspati ora tedas godhone jalma risang bapa madhep kuku sing dupa kang kumulun gandane mubyar sundul ing antarsa sayangan Suralaya adamel kageting para Jawata Agung wonten ing kayangan gawe gegering para dewa-dewi para hapsara hapsari ingkang sami tumurun ing Narsapada sigra angrawuhaking sumbering Agara Giring Natrahari sang bapa madhep kuku sing dupa kang kumulun gandaya ngambar-ngambar kang ngebaki wonten ing papan pagelaran Jawi risang bapa ngundang jin setan pariangan gendruwo tetekan elu panas tapi anamung gawe regenging sasana pagelaran risang bapa aminta kanugrahaning Gusti kang gawe pepesing kodrat api uga kalis dening para kadang putra ingkang atur panglipur ingkang samiya pinanggih rahayu kalis itu beda kinebihna ing sambikala kanthi sesanti jaya mulya jaya wijayan kalis ing sambikala
Sampun paharipurna Sang Bapa dinira muji ing ngarsaning Gusti Hyang Maha Agung makantar kuku sing dura patang dapa sumundul ing antareksa satemah agawe gara-gara apa to tandane gara-gara katite tumpahing Bale Marsukunda kang hingarsa anjegebleng geger para hapsara hapsari widodara widodari waraha Satrio muda tanggap mringsa spita Sang Hyang Jagat Girinata dubi amirsani gara-gara ingkang sumundul ana ing antaraka satemah amaring saking ngupadi tuk sumbering gara-gara sawega kabiyagya sigrek kaparingake pusaka piandel ingkang arupa pecut den wadaniya Kyai Pecut Samandiniwan Satrio muda Daya katiasaning ngamunang pecut kariyana tolak balak ing sekala sura sirajayaning rat lebur dening pangastuti sapa ingkang temen ingkang ana wahyuning bakal tinemu lan sapa tumindak cidra wahyuning bakal sirna hayu rahayu ingkang samiya pinanggih waraha satrio muda Asusanti sabece-bece wong kang becik yaiku manungsa ingkang bisa nyingitake marang kabecikane. Mangkono ta uripe sarjana kang wadya putra mula mboten angsal marang tumindake luhur wekasane. Waraha satrio muda